Atuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Nggih. Aku joget ning kene nganti menggeh-menggeh lara ora wedi cedak rumah sakit. Dadi semangat kuwi mergo cedak rumah sakit, Pak. Rumah sakite Sinden Medion. Sinden apa kuwi? Uun. Dokter Un, Mbah. malah sing sinden Uun malah ra tau sehat malah. Rumah sakite Uun. Nggih. Sinden Medion nek jenenge Uun lah kok iso gawe rumah sakit nang kene. Nggih. Uun rung lahir ki sing rumah sakit kuwi sono. Rumah sakit ana sing cedhak ya ana poliklinik kuwi. Kuwi gak ejo klitik. Oh, kuwi lho, kok jokli Poliklinik kok jokli. Lah kowe poliklinik, Joklinik dhewe lara-laranen kok. poliklinik. nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Pak Desus kok ngerti Apa? mula piantune kaya Pak Desus ki luar biasa barokahe. Piye ta? Ngerti nasibe dagelan sepi-sepi kok ya ditanggap. Lagi wulan ngene iki wulan ngenes lho. Lho, sorry. Nek kowe laris aku percaya. Yen aku ki ora ana lerene pendak minggu kerja bakti terus kok. Kowe iki ora tanggapane bendina nyang kok. Nek di Aku petuk kowe ning Banjarnegara iki wah. Purworejo nek gareng. Nang gone kuwi klewer ngarep pasar kaya nek gareng. gareng Lah nggo ciduk dawet ki. Nggo ciduk dawet kok isine gareng. Kalak gareng-gareng gocit yen kuwi wis tak hargai, Bah. Apa? Tegese dienggo mangan ki lak berharga. Bareng sing ning dhuwur gendeng terus kon gejot kae. Wis Kayak kowe kok ora kesel ta? ora kesel kowe ngerti-ngerti patah tulang kae wong. Ning ora Tapi apa-apa. Ponokawan ki lambang luar biasa. Dimanapun pasti ada. Toko Mas Gareng. Gareng, Semar. Batik Semar. Semar. Toko Mas Semar, Toko Mas Bagong. Tenan ora enek kok Toko Mas Kirun ora enek. Ora ana. Mula kowe iki sugih tenan. Ngono kok ya ndagel. Ora waleh kok dadi ngene iki. Jane aku ki waleh ning aku semakin banyak pesaingi iki malah semakin semangat. Iya. Aku ki anggere disaingi iki malah saya semangat, Bang. Mergone akeh sing ngancani. Akeh sing Ora ngancani. beda panjenengane Pak Susilo. Nadyan iki ketoke gelare iki nimbali ning beliau juga pelestari budaya. Nggih. Ya ora pelestari tok, ya ngurip-ngurip budaya. Itu namanya. Karyawane delengen mulai awan diseragami. Tak pikir santunan yatim anak piatu kok sampe saprene ra barbar aku. Mayare karyawan tak kira nek yatim piatu kae. Aku malah tak kira ki acarane sunatan massal kok. Nek iki sing diarani ngerti marang bawahan. Kok iso? Loh, ngerti marang bawahan to. Iki Piye? sing bawahane ndi sing ora ngendi iki lak ngerti. Heeh. Iki bawahane utawa ki anak buahe karyawane iki sing seragam. Ya antara pimpinan dan karyawan manunggal, atasan dengan bawahan jadi satu. Satu. Atasan tok gak nganggo bawahan. Piye rasakno? Bawahan tok gak nganggo atasan. Isis. Dan nek atasan tok gak nganggo bawahan, kok gak ngetis-ngetis. Piye bayangno atasan tok tur tanpa bawahan. Aku sewani aku. Sewani ana tas kresek kok. Mosok kaya jambu. Wong. Kaya klengkeng mok bungkus ngono. Oke, wah. Omongan. Iki jane dalam rangka apa sih, Pak? Dalam rangka nyebar duit terus rasa. Acara ulang tahun PT ra wis kulino. Iki ya mung Pak Sus nyebar duit. Aku sing getun iki bengi iki. Ngapa? Tun tenan aku. Ngapa kok getun? Kemurahan. Kok ya ana ngono. Lah Kok sik to kok kemurahan ki apa? lah petuk Bathara Arta lho. Sapa Aku nek sing nimbali Bude Sus. Bu Sus karo Pak Sus ora wani ngomong apa-apa. Ora ditanggap diparingi apa meneh
diwehi gawean koyo ngene. Lah demono kok ngarani sing kemurahan. Kemurahan no, nanggap Cahya Kuntadi gareng kiruni saponan krikil pojokan proyek kuwi. Iya. Kuwi Pak Sus. Betul. Nek apa kowe ya tegel karo Pak Sus terus ngarani. Ora ya tegel wae kok musuh wong kuwi Lho, kok. jare kowe wis nyedulur. Sedulur kuwi ra ya grapyak semanake. Nek nggon dhuwit ya tetep tak uber. Iya. Ning ampun kuwatos. Apa mriki benan kula nek ngaturi Pak Sus pirsa. Pripun? Wiwit jaman kula panggih taun pira Heeh. ngaturi nek aku nek ora tau Pak Sus wis lumrah. Pak Susilo Handoko lumrah. Lah terus Bathara Harta. Dewane dhuwit. Dewane dhuwit ki ya beliaunya. Aku jengger piatuk. aku yo gumun kok. Aku kira ya wiwit cilik wis apa ngerti panjenengan Pak Pak Sus. Sus. Rumangsaku kok ora tau benggang karo Aku ngenteni melarate ku lho sok kapan ngono. Ya dipujekke sing apik to, Ora Bah. iso. Ora iso melarat wong gawe omah kok sak nggon-nggon. Aku ki nganti ning omah kono mau bingung lho. Apa? Iki le ngresiki piye? Aku Wis, wong ki lak kepengin di omah gedhe, bareng gedhe lak bingung le ngrawat. Ngresik. Lho le ngresiki. Aku ora pengen. Lah mbok Pak Pak Susi Landaka karo Ibu dalem Solo baru koyo ngono. Tuh dalem dineh koyo ngono. Sing iki koyo ngene ora pengin. Sebabe. Sebabe apa? Kakean lawang. Apa kok berturu? Ayo. Arep mapan turu ndalak nginepi lawang sakmono kae iki terus turune ya apa? Le dadi pertanyaan. Heeh. Lah Pak Sus yen kepengin kepethuk busus ki apa ora bingung? Wong lawange akeh. Ki bojoku turu ning ndi? Aku nyusul ning ndi lak bingung to sakmono. Wis enek sing ditulisi ya. Apa? Kamar pembantaian ngono wis ana dhewe. Malah nggih nyiksa ora. Wis ana. Tur hebate ngeten, Bah, kalih Mas Gareng. Antawisipun Pak Desus kalih Budhe niku sampun klop. Sami-sami remen lan ngrungkepi dumateng budaya wayang kulit. Nek niku jelas. Nggih, busus nggih mekaten, pokoke lakon apa mawon nderek sing penting kudu metu cendol dawet. Lah niku menika yen Budhe Apa nggih. ya iso? Tanpa orjen ki iso cendol. Oh iso wingi wis latihan sedina ya. Pokoke iki sitok. Apa? Sing putri tresna ning budaya, Heeh. Pak Desus ya tresna ning budaya. Terus Nek klop aku gak percaya. kok iso? Kuwi lungguh engkel-engkelan lho. Kok iso? Busus karo Pak Sus lungguh engkel-engkelan. Engkel-engkelan piye? Iki piye? Wis ora iso, kudu ngene ngono. Aku to sing mumet. Sego pecel mawune 300 njaluk 500, ki mung terus dadi 700. Kuwi sing 200 piye kuwi? Lah wong sak ngalam donya kon dahar kabeh kok. Nggih. Sego pecel iki mau saka kowe to? Lho piye to? Mula kowe iki niteni panganan kanggonku iki gampang reng. Apa? Jangger iwake iki cilik-cilik no mesti kanggonku. Aku ki anu ubet. Lho ora wong Nek diundang ngene iki sak sotone Pak Kirun harus pakai telur. Lho, pitik sak urunge tak gorene, seminggu tak pakani silet. Mula ndoke separo-separo. Dadi mulai dikethok iku wis kon jero weteng. Oh dadi iki keterangane sing khusus sego pecel karo sego dikum mau Soto. wekmu Sego di sego pecel kuwi lak sego nggonmu karo sego dikum. kok sego sikum. Soto kuwi lak sego dikum. Lha kowe kok banyune sak mangkok segone gur sesendok iki duber ora ketemu-temu. Lho, sing tak hitung iki lawe tok, aku segone ra ngitung musuh busus. Lho kok iso wae? Khusus sotone mawon, segone mboten sak diitung. Berarti Lho. gratis. Gratis piye? Kowe gelem ngitung upo sitok-sitok. Ora caturan. Iya. Luar biasa. Ucapan selamat didelengen. Kayak penjelasan Pak Bupati Pak mengucapkan Bupati, Pak Wali Kota Surakarta. Resta Pak Wali Kota. Nggih. Wah, kowe pengen entuk ngono ki apa piye? Nek Oh, Mas Gareng ben kondang kaya Pak ben Desus. kondang kok. Lho, Pak Desus iki PT Bayu lho. Karsa Bayu Bangun PT Perkasa. Bayu Bangun Perkasa. Kaya ngene. Lah kowe nek pengen ben kaya Pak Sus kowe ben dikirimi karangan bunga sakmene kae iki. Ora sudi pol-pole yo kembange engko seragam wungu kabeh. Lah apa kuwi? Biru.
duka cita to kowe. Ya ora. Umurmu tetep dawa, dek yenane sing dianggep mati kowe ra sida kok. Ayo aku nganti kondang saiki gareng santet. Apa nggih? Apa? Pak Sus ki jenengke PT ki kira-kira maksude apa mudeng apa ora? Aku ora patek. Kowe sing kulino ngramesi. Yen mau ngendikane Pak Sus lah. PT Karsa Bayu Bangun Perkasa. Karsa ki asmane Kang Rama, Bayu ki asmane putrane. Bangun ki jelas bergerak dalam pembangunan. Perkasa ki kuat. Nah, yen diterjemahke liya ki sing bahaya. Piye? Karsa kuwi karep. Bayu kuwi angin kuwi hawa ki nafsu. Bangun ki tangi. Lah iki. Perkasa ki kuat. Terus Dadi Karepe. Pak Susilo karepe kuwi kanthi hawa nafsu. iya. Iso tangi lan perkasa. Lah kuwi tangi lan orane sing ngrasakne busus. Mula ana kamar pembantaian mau. Bangun perkasa. Oh Lah iya. iya. Apik lho apik. Awake dhewe iki ya iso ora bangun, ora perkasa. Yo yen aku isih kari delok mungsuhe sapa. Wah iya. Sik nekat Pak Haji Gareng. Aku duwe musuh ya iso ora bangun. Lah nek iki ndongake dengan 31 umur PT ini, 3 itu 3 yang telah dilaksanakan. Mencari pekerjaan, melaksanakan pekerjaan dan mengevaluasi pekerjaan. 1 yang dituju. Ini semua dilakukan demi kesejahteraan masyarakat PT Karsa Bangun Perkasa. Nggih. Iki 31. Biasane dongane wong terani ayah ki mandi. Sapa sing terani ayah? Awake dhewe ta. Lah nek ra terani ayah mbok turu nang omah ngomong putune. Ya ini celalakan ning panggunge golek apa? Justru yen aku kok celalakan iki tembungku kok celalakan. Justru yen aku ning Yamin iki ning omah, ora ning kene, ora biayaan. Pertanyaane loro. Apa? Kira-kira bojone awake dhewe gila. Nyawang awake dhewe kuwi mblenek. Aku ki nek ra tanggapan ora metu-metu omah kono tok ngono kuwi. Kerenge. Dadi malah kon minggat. Bojoku ki tak tinggal ya seneng ki. Mergo bojoku ki kesenggol wae jerit kok. Lah kok iso? Mbah, tak senggol ngono jerit. Layak anakmu ki ganteng-ganteng. Ngapa? Anakmu ayu-ayu. Napa? Lah tanggamu Cina kabeh. Tembungmu sithik lekit lho kowe. Lah kowe ra tau ning omah. Ning omah, ning anakku pancen ayu-ayu. Lah iya, mergo tanggamu ki Cina ayu ganteng-ganteng kabeh. Lho hubungane apa anakku karo tanggaku sing ganteng-ganteng iki hubungane apa? Lah nyapa dihubungne? Wong kowe Jawa kono ra kok. Apa dheweke ngarani Ya, anakku pikir. ki dudu anakku. Lho. Ya. Lho, kowe dhewe sing muni lho, nyapa aku ngelokne. Lah kowe kok ngakoni. Kok kaya ngono kok mesakne nemen aku karo kowe. Lah nek anakmu ke ora ayu tur raine ngene iki piye ndelok. Untunge kok Iki tak bakarke menyan delok. Aku ki napa? anu Mbak Cange Dalem nggih, Pak. Pak Sus karo Bu Sus ki putrane ya mapan wayahe ya sakmono kae. Lho wis turu, putrane wis turu. Kok mapan ki? Lah kowe iki wong tua karo Bah. Uripe ki lho wis tumata kabeh. Maune apa ping sing lekrak. Ya ya. Bareng aku ki nuwun sewu Pak Desus. Wis tuweke wis tenan. Apa? Karo putuku kowe wis ora diregani aku. Apa to? Dek iki putuku Babil ki nek sekolah sing ngeterne aku. Adus sing ngeterne aku. Siapa Pokoke putumu jenenge jenenge Babil. Babil. Piye ta? Bae wae kira kok putune Babil. Lah timbang anakmu mau jenenge Senet. Jeneng kok Senet. Babil ki apa-apa iki kon ngladeni aku. Heeh. Lah wingi niku Senen-senen ki jam 09.00 wis klekaran ning ruang tamu. Putumu Kok gak mlebu cah ki. Lah aku karipan to gak ngeterne sekolah jam 10. Le, kowe mu gak
masuk sekolah. Masuk, Mbah, masuk. Lah kok wis mulai? Aku mulai sik kok pamit. Nek kok diangkat gurune teko, guru telu. Ngapa? Le, gurumu kok rene. Kowe ndelok Mbah, kowe meng tak omongne mati. Piye? Kowe ndek putung piye? Idene putumu hebat lah. Kreatif kuwi, kreatif. Kowe ndang ndelok kowe meng tak omongne mati. Bocah kelas 1 SD wis wani membunuh kakeknya. Wis kuwi umpama gurune do ora percaya anakmu kon ngracun sisan. Lho kok iso duwe ide ngono kuwi bocah piye to? Akhire aku ya action ngletak tutupan kain ngono. Lah kok gurune sida mati, Mbah. Releng aku. Ditunda aku. Bocah saiki pancen. Bocah saiki iki pancen pinter-pinter. Bangun perkasa. Bangun perkasa. Aku umpama dadi Pak Sus ngono. Wah, Napa? pancene kabegjane ya ora oleh iri. Apa to? Awake dhewe ya ora oleh meri. Oh ya ora iso awake dhewe kaya Pak Sus. Pak Sus Ya ora diciptak iso Gusti Allah, Bu Sus diciptak Gusti Allah, pancene ya dikon ngopeni wong akeh. Heeh. Aku pomo dadi Pak Sus, dadi wong sugih kaya Pak Sus ngono. Cita-citamu apa? Kekarepanmu apa? Ya ora mungkin dekarepan mung ora iso. Kekarepan piye wong? Ngono ya ora usah crita. Aki meng enek sing ngedek-ngedeki aku Pak Desus. Piye? Bathara Arta. Apa? Wong kono musik dunjing-dunjing. Lah kok tindak rene terus nyawer karyawan. Lho kuwi iki tandha tresna kok. Tandha tresna piye tamanku diyak-yak rusak kabeh. Wis hancur konku pecah kabeh. Wah ketoke. Lah taman niku lak nggih dipersembahne kangge Pak Sus. Oh diyak-yak wong e. Iki ketoke cerita. Nggih. Ning ya Lho, aku ki tak cerita ning tak rinci lho Pak Sus pote pecah 5. Lho musuh wong ahli manajemen iki nek manajemen kok manajemen. Wah, yo marai wong Pak Sus ki wong ngemis kok mlipir. Nggih. mlaku kok ngene duit, kene duit, kene duit, kene duit. Pak Susi mlaku ki kowe lho. Apa? Kaya ATM mlaku. Diunusno metu duit, diunus metu duit. Ora iso metu duite wong digajel. Kaya Pak Sus. Terus Duit 500 tak kek kene. Sing 500.000 tak kek kene. Lah kaya ditekoni ponakku. Apa? Duit kok manggone ora dadi sitok ngawur aku. Iki duit pitik, lah kuadol pitik 500, iki duit jagung aku. Lah kok gak dedekne sitok. Lah engko nek jagunge tutoro pitik aku. Nek entek piye aku. Duit jagung, duit pisah. Engko nek diwarne, nah, duit jagung totol pitik. Mula gen pilah ki kene duit pitik, duit jagung, kene kek ana duit manuk. wah iya. Dadi wis ora iso lumpat to. Ya to, ah tengahe duit manuk. Nek yen manuke manuk lobot ya mangan jagung meneh. Jempolan ngono. Ah iya. Nek kek tengah jempolan. Ki lho. Apa? Pundutane busus Cendol dawet. cendol Oh, dawet nggih. iso tenan digarap ra? Isone mengke riyen. Oh, keri. Saderengipun nun sewu. Nggih. Ana lagu ki sing aku ki ya tak apalke ning gak penak no ning ati. Apa? Napa? Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Apik no kok. Tau tak nggo gendaan. No, Kok gendaan ki tembunge kasar. Repe melecehkan wanita. Nggo napa? Tanpa bantal, tanpa kloso kok gelemen dilumahne sak nggon-nggon. Apa ora enek semute pating celkit? Mbok ya golek hotel sing 100 ora enek. Iya. Kok tanpa bantal, tanpa kloso. Kula sowan mriki menika nuwun sewu, Mbah. Nggih. Pokoke genduk Umi ampun nganti absen. Anak Ngaten. wedok. Nggih. Putuku Umi. Tinggal dipun tresnani kali Pak Desus menika Pak Desus. genduk Umi ngantos dipun paringi kenang-kenangan wujudipun mik ngantos sepriki menika. Tumbaske mik. Nggih, menika. Kae dhewe iki ning panggung wayang kulit tak wis suwe. Iya. Mik ki ra duwe dhewe. Bocah lagi jedul kok wis duwe mik. Anyar. Ya kuwi nasib meneh. Nasib. Rezeki ora Pancene kena. kelangenan. Rezeki ra kena meri ning Pak Desus lagi ketemu Umi bocah kok ayu, Nggih. gandes luwes terus suarane apik dihadiahi mik. Nggih. Lah kowe karo aku kuwi lho. Lah iya. Mbok ya molen-molen apa? Sok Arep nggih apa? kok dikei mol sok ben karo Pak Sus arep dikei tua. Perune nggo ngumumke nawe dhewe sok ben wis mulih. Neng Ora usah kesusu Pak Gareng.
Kowe diceluk apa? Kum. Lah kowe njaluk diceluk sapa? Yo paling tidak ki Om. Om, Kum. Om. Lah nek musuh Umi Kung ya bener kowe diceluk Eyang Kakung, tegese wis tuwek ngono. Sadar ana musuh sasakmene ya celuk Kung ki lho. Omplung po. Ya karepku yo ngenomke to, Bah. Ya piye kabare sekolahe lancar, Nduk? Alhamdulillah, Kong. Kelas pira? Niki nembe kelas tunggal SMKI, Kong. Ya ngerti nek awakmu kaya jahe langkung. Kula diceluk Kung ki ya. Ora bocah ngene, ayu rupane suarane apik, yen ngomong kok tanpa ekspresi blas piye. Wong ki duwe watak dhewe. Lah ya terus sing ngejak omong dadi gelo ngomong kok lugu, mbok nganggo mesem, nganggo polatan. Bocah cik lugu, tur cik sekolah, tur Umi nek mok kon yak-yakan ya ora pantes. Nggonku si sinden ki malah ora kaya Umi. Ngapa? Petuk kancane ngomong. Ora nek apa mutah-mutah. Kowe mekar sapa ya? Nyindeni yak-yakan. Kuwi mesti beti kuwi. Wis enek. Wong model ngono ki enek. Ora wong jenenge ya nek ndi wis kelas pira? Kelas tunggal SMKI, Kong. Ah, ngono. Kok mutung reng? Kowe. Kowe emang petuk Mbah Kung. Nggih, Kak. Wedhe aku, Mbah Kung timbangane kowe kek iki nyekek. Kek iki apa? Kakek. Tekek. Otok-otok iki ya. Ya ora apa-apa. Aja nesu. Iki ya putune Bakiro niki Umi iki. Ah iya. Kakek. Kakek. Aja diweni aneh. Iya, sembarangan. Kakek. Piye nduk sehat ya? Alhamdulillah, Kak. Heeh. Pak kerja apa saiki? Pakmu. Bapak ning di omah kerja apa? Mboten jenengan bedhek riyen. Dijak setelan lho, Bah. Kulung-kulino nyetel nek bingung lho. Kowe lak ning ngajari AB. Kaya le nyetel pelok kae lho piye. Kowe kesusu ning C. Dagelan. Ampun dikobongne dhewe lho, Bah. Nah, lagi iki aku romi guyu lagi. Pakmu guru apa? Sanes, Kak. Bakul Sanes, Kak. mati nunen. Mboten, Kak. Seniman. Sanes, Kong. Lancang. Umi ben nyauri dhewe nyapa kowe melok mbadek. Sing kon bedhekke aku apa lho? Tukang cat. Oh. Berarti rupamu mok cat ning gone Umi. Bapakmu tukang apa? Napa, Kung? Tukang cat, Kong. Cet. Nggih, Kong. Mbokmu. Mbok. Mboten jenengan bedhek. Mbokmu ki Sinden. Sinden. Sanes. Penyanyi campursari. Sanes, Kong. Tukang pijet. Sanes, Kong. Oh, apa iki ya? Kira-kira apa? Ada hubungannya dengan Air? Ada hubungannya dengan air? Bisa jadi, Kong. Bisa jadi. ada hubungannya dengan elektro? Itu. No. Dengan material? Yes. Air, material, pralon? Paralon. Septic tank. Ngawur. Ada hubungannya dengan ada api. hubungannya dengan masakan? Nggih, Kak. Kira-kira ibumu ki senengane neng pawon? Nggih, Kak. Neng kamar karo pakmu? Ora tak diomongke. Berarti mbokmu wayahe. Iya. Ora udrek kowe. Budhe. Ayo Tekan apa-apa kok bingung ning wong berarti mboke wayahe. Wah. Lah wis cedhak hubungannya dengan masakan karo pawon mau cedhak lho. Aku jane. rumasaku kaya kepethuk roro ireng mau ya. Restoran. Ibumu apa ta ibumu? Cabut gene apa? Bakul kerupuk. Mbak, Ya ngapa? Loh, luar biasa. Berarti turut masjid no bumu bakul kupluk.
Krupuk. Krupuk tak kupluk. Bakul kupluk. Krupuk. Kok kupluk? Lho terus pi hubungane apa bakul cet kok iso mangan krupuke mbokmu kuwi? Kuwi hubungane piye kuwi? Kenal? Nggih. Neng pasar padha ning pasare. Mboten. Neng omah karo omah. Mboten. Masih Apa tunggal ada hubungannya dengan sawah? Mboten. Sing goblok iki gareng iki malan. Apa? Lah ibuke karo bapake kenal iki lak rung lahir to kok ditakoki piye to iki bocah iki. Lah kono ya ora jawab kula mboten ngerti kok. Ngono kok bulek kok. Lah bocah lugu kok iki. Piye? Lah badhe kula jawab jenengan Apa? jujur terus. Lho lah kowe ora jawab. Anak-anak kowe. Nggih. Anake pira? Mbokmu arep. Kalih. Oh. Anake loro. Kowe nomor pira? Kula nomor kalih. Nomor loro larak bathukmu cemet. Hubungane Apa apa? hubungane? Ya dijejak karo sing ngarep. Lahire dijejak. Arek lahir Apa ae bayi jejak-jejakan. Mula bathuke terus cemet. Kelas 1. Nggih. Wis sekolah ning SMKI. Nggih, Kong. Ajar nembang karo sapa? Kalih Bu Kesi, Kong. Bu Kesi iki wong ndi? Tiang Tulungagung. Wis syukur lho kowe cek disauri tiyang Tulungagung. Heeh. Enek disauri sampean apa picek to Kung ngono. Lha napa ta? Lah wong Kesi bendina yawur kowe kok mau tekokne tiyang pundi? Lho Kesi iki ana akeh ora mligi-gi. Mungkin Kesi ngendi Kesi lah Kesi Tulungagung iki. Bocah Ngono. lugune kok. Heeh, wah, ayu, pinter, suarane apik, iso diapusi. Jan. Wis di pacar apa urung? Tereng, Kong. Sumpah. Piye? Nggih. Busuk. Wis duwe pacar apa rong? Tereng. Urung Kaya jejer toa. Wer. urung duwe cik ya aja mok tekoni kuwi to. Engko nek wis dek iki wis gedhe engko rak ya wayahe. Ayo sik matur karo Matur. Pak Desus, Pak karo Desus Bude. pinarake ning ndi ki? Karo Bude. Ngerti ra? Ayo. Pak Desus. Sing ndi Nduk, sing ndi Pak Sus. Oh, Nika. sing ki Sing gadah. kae kena kipas angin kok buduting. Sanes. Oh, aku malah ra ketok itu. Oh ya. Pak Desus sing ngagem kerupuk kuwi. Kuplok. Oh, kupluk. Jere kerupuk. Kuplok. Oh, Nggih. Nggih Pak Yo, Sus, matur karo Pak matur Sus. ndang piye Nggih. gawe kata-kata dhewe ayo. Nggih, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Desus. sampun wayahipun jenazah dipun berangkataken. Kosek to. Pemasamu model wedok apa piye? Lho kok Piye? Matur piye? Ben aja omong ayo. Pak Desus. Kula Sik, get dijawab sih, Pak Desus. Pak Desus, Apa, Dok? kula minangka wakilipun rencang-rencang pengrawit, Ya, arep apa? wakilipun ibu-ibu Waranggana, Heeh. wakilipun Pak Dalang, wakilipun kakung-kakung dagelan. Iya. Apik iki. aku lagi iki dadi dagelan ketok tuwek nemen ya bengi iki lho dikakung-kakungke karo. Dadi ki arep ngomong sithik-sithik wedi lho. Iya Nduk Ya, terus. Terus Ki. piye? Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Pak De. Heeh. Panjenengan sampun kersa nguri-uri kabudayan. Terus Terus lah yo terusno kok melu terus iki lho. Kula Mugi-mugi lho. kula sak kanca sak kanca sampun pinaringan rezeki matur nuwun. sampun pinaringan rejeki matur nuwun. Namung kemawon, Napa? namung kemawon. Aja nesu to reng karo bocah nesu. Namung kemawon Kados pundi kados pundi nasibipun nasibipun dagelan kalih niki? dagelan kalih niki. Ceprot nggo jamu jaran. Napa? Mbuh. Aku ya wis lali. Mangsaku gampang itu. Derek ndedonga. Pak
Pakde, kula nderek ndedonga. Mugi-mugi PT Karsa Bayu Bangun Perkasa ingkang ambal warsa kaping 3 ingkang ambal warsa kaping 3 pinaringan hayu lan rahayu barokah saking Gusti Allah katentreman lahir batin keselamatan dunya prapting akhir sedaya pinaringan durga mendak kala sirna yuwana basuki. Amin. Terokno amin lho. Kedawan, Pak. Kedawan. Oh, ngono kuwi. Oh, ora seneng dawa-dawa deh. Oh iya. Ayo. Ya kowe ya bingung bener dawa ki terus ora iso cemantel ning memori. Oh iya bener. Pancene cek sakmono kok ya. Iki dongane mandi lho, bocah durung kelepetan dosa urung nika-nika. Oh, bocah ora ngerti dosa. Urung ngerti wong irunge mlung mlengo kok. Urung lengo. Ukurane kok irung ora. Irunge nek mlengo wis tenan wis angel ngono. Yo saiki nembang, Nduk. Ayo. Oh, pacare akeh to. Nembang. Nah, Pacare akeh. Bocah kok sik samene kok pacare akeh. Sing ngesir ki akeh ning Umi rong karuan gelem aku loro sak bendinane. Ngapa? Wong iki karepe ngesir Umi kabeh. Heeh. Kowe munggo jek waras ya ngesir. apa ora waras kowe? Justru edan sing waras ki ora. Umi sing ngesir akeh tapi Umi masih menutup diri. Aku tetap berkaya. Bagiku cinta itu nomor 2. Nggih, Kung. No time for love. Nggih, Kek. Ya Kung. Ya Asmarandono Semarangan. Maturno Pak Desus karo Budi sik ya. Sing apik ya. Nggih, Pak. Dicocokne karo Mike. Bocah iki nek cilik nek nembange delengen. Tangan Rautik lambi. Tak dong. Ngene. Nggih sik cilik. Cek cilik. Engko nek wis sak umur Mbak Kesi iki wis nggih Kung golek dhuwit turut sak ngono. Iya. Gremeti. Nggih. Ngapunten Pak, saderenge Apa kula neh? badhe matur. Apa? Kagem napa Bu, lagu menika, tembang menika kula aturaken Sapa? dumateng Pak Desus kalian Bude. Mugi-mugi tembang menika saged damel jampi saya. Nek pas dahar nang mburi aja ngisini-ngisini Wis genah karo Pak D. Ayo nduk Umi iki dahar kambing guling. Genah ngendika ngono sampean malah. Lah bantale pundi Pak D? Masa mar turu apa piye ora? lah kuwi mau ora tak tuturi no ora keblasuk. Lah ngapa? Sop sop nggih Kung seger. Lah terus Lah wong sendok jek enek tisune. Lah kok disoki duduh dipangani kewer-kewer. Tisune iki ditepot sik. Ya, Dek. Taktik rantek-entek. Gambar piring daraki kubis. Bocah desa men ora. Gambar kupri piring diciduki. Nenu. Ya. Aja turu sore kaki. wah, jan. Aku ora kaget wong sing gak kaget. Oh, jawane males gareng Ora iki mau. kaget. Lah sing waras iki kupingku sing kene lho. Sing kene iki wis budhek. Yo awas lho iki. Lek bengok sak kayange jebul Banyolan iki Awas iki. mergo aku tau ngalami. Tak getake ra kaget jebul sing waras kupinge kene. Kene gak waras mau ketak. tak bengoke ora kaget iki malah nyembur. Iya. Dewa nganglang jagat
suarane halus teteh. Iki sesuk berkembang meneh iki. Sing angel iki nyuwara teteh halus plek ning irama. Iki iya. Halus Tetek. Cilikane Tuti. Heeh. Ya Asmarandana kuwi. Heeh, piye? Nyangking bokong sak kawatoke apa ya? Bayangno, ayo. Kowe terus mlebune lagu cendol damel kuwi. Iya. Ayo, Nduk. Isine donga tetulak sandang kelawan Umur kok tuwek. Lahir kuwi kesuwen. Nyuwarane Solos ki mergo dheweke durung duwe tanggungan. Iya. Nek yen sing wis duwe tanggungan, duwe bojo ngene iki, nembang ngene iki ora iso konsentrasi, mesti pikirane ning kene iki sesuk sing dipangan apa. Bojoku ning omah sing dipangan sapa. Dadi kene ne urung Bruwet. iki isih celing, Bruwet. Mula iki pernapasanmu ya, Nduk. Angger esuk slulup. Nang ndi? Gen dawa lho. Ya adus slulup ning ndi wae. Oh, nggih ulah pernapasan. Ndawake ulah pernapasan ya. nggih Kong. Ya wis kono. Ngomong tirik-tirik dikung mak pleret aku. Ya iku bagian nipun wong melek sabar rimo Nyuwun tepuk tangan untuk Ananda Umi Hafifah para lenggah. Eloke bareng Umi nembang kok suasana iso sirep kabeh ngoten lho, Mbak. Ditrim. Orang terhanyut dengan suaranya Umi. Heeh. Bocah cek cilik, cek kelas 1 kok iso nyuwara apike kaya ngono. Bener. Iki Wah. iki lagi Umi urung mboke iki. Sapa? Mboke iki? Ya iki Kesi iki marake tintrim. Iki angger nyuwara marake wedi. Kok iso? Ruangsane kaya wong nagih utang kok. Nek karakternya hampir sama lho, Umi karo Nggih. bojomu. Lah Hampir sama. gurune kok. nyecepe nang kono. Tur upamane Pak Desus Trisno kalian Umi niku pas. Sebagai- Mboten kok buka wadi nggih. Kenapa, Mas? Niki lak teng SMK niku kos. Kula tilik kali Bu Kesi. Kose niku mung lebar panjangnya mung 2 meter persegi. Estu mboten Ya goro, mesake ampun. sanget. 2 meter. Memeane niku genter tur pecah. Mereka nyuwamuke Ora kowe wanggung-wanggung. kowe iki kos sekolah apa piket? Kok kos-kosan 2 meter persegi kuwi? kos Kong Sesasine pira kenduk? 300 Sesasi? nggih Kaya ngono 300. nggih 2 meter persegi ki 300. Gone iki lho 2 meter musuh 1 meter gratis. Kuwi liang lahan. Kuwi luangan. Sok jajar ya. Sok jajar. Malah setelan ae lho jejer iku. Au cara tenan jejer gelem kok rek. Aku nek Dadi awake dhewe ning jero kubur iki bahagia. ya kok didep-depke terus awake dhewe
Remi wong loro. Remi wong loro, sepelan tetep. Kentes malaikat terusan ya. Ayo, dah. Ngedat. Sutange iki lho. Wong nggon sakmene kowe kaya ngesuk to. Monggo bacute tembang kangen ya Umi Hafifah Madangkara Group dados. Sik. Oh, mbok sing kompak to dipamerne ning Solo Baru kok. Ajake kok ora Lebo buka tembangmu karo kendange disetel. Sajake rada geseh sajake. Lho. Wah, sepelan urane iki sok-sok iki pengendang iki nek duwe rasa ya ngono kuwi. Nggih, lah iya kula sing dadi pengarep isin. Perkara WA ora dibalesi kuwi. Dibalesi kok ngendang ya sentimen. Kuwi ora sentimen iki metermen iki. Garape piye to, Garape piye? Kan anu to Pak niku napa bibar bedhot. Intro, Kula. none kayak terus. Nggih. Neno ngono. Nggih. Heeh, terus kendange. Terus kendange nggih diunekne. Lah ya diomongi sing ngendang yo. Sing ngomong sing ngendang Mas. Kompak. Kita adalah satu tim. Tak warai. Mas bojo kaya ngono. Mas Noval. Mas bojo ngono. Mbok aja kaya ngono. Roti. Roti. Plemben. Gembeng. Saiki. Biyen. Tinggine munggah amben. Napa? Tinggine munggah amben. Gematimu ora kaya biyen. Sing ngendang jaipong terus gila. Mas Noval, mbok tirunan ki lho wiraswara Mas Aslim. Neng ndi ditutke bojone. Iki bukan karena setia mergo bojone ora percaya karo sing lanang. Lah Saulin kok ya. Alor itu. Ya dikompakne karo sing ngendang. Ayo dikompakne. Mas sing kompak. Ayo. Wah, mantuk iki. Jiro lu. Wayah wengi. Loh. Nah, iki wah iki kudu digolekke cara iki. Tempone lho. Waduh. Balik ngomongne tempo barang Apane, Dok? Apane? Tempo. Tempo apa kompas? Tempo. Aku lengahan aku kompas kok. Kowe kok Umi iki wis iso nyecret mesti mune. Iya. Ngendiang ora cocok belas. Rumangsamu gane kene wayah wengi langsung diangkat kendang. Ngendang ora serok ora sotil. Apa kuwi? Jan, ora melok ora kentil ora doyan. Iki lho gambarmu. Aku bokok karo kene. Walah Beti. Ayo dikompakne yo sing apik ora yo Jiro lu. Wayah wengi udan grimis rawis suwes banyu kang tumis. Riyen Pak. Nyapa? Mas yogane mboten purun nabuh iki. Lah piye to? Lah aku kon ngapake. Piye? Ge diancam, Mas Noval diancam. Kowe anggere ra gelem ngendangi sing apik ora tak paringi lho. Ayo. Ora, iki masalah iki. Apa? Yogane iku ora setuju kabeh nek Noval ki ngesir Umi. Oh. Mulane protes secara diam-diam. Termasuk mesti sak rombongan ki ya nek sing musuhan. Termasuk tukang ngendang Heru Mujiran kuwi. Iya. Mujiran. Ya dikandani Mas, sedaya para penabuh. Mas sedaya para penabuh. Mbok nyuwun tulung. Nah, Kula dipun iringi. matur nuwun. Ingkang sae. Kompak. Nut
Zaman kelakone. Nek kaya wayang dunia eno zaman kelakone. Heeh, monggo, yo. Monggo. Yo. Ayo. Heeh. Yo. Ayo kowe kok ora. Ayo. Wayah wengi. Tempomu lho. Wayah wengi tak tu. Oh, ora serok ora sutil, ora doyan iki lho gambar. Kuwi dhuwit manuk malah. Iya. Oh, ala lobert. Ayo. Tempone wayah sore lemo lumo. Alah, malah diurak-arik gareng. Aku sama ora kebeneran ae. Aku agar kepethuk grup. Aku kepethuk grup madang wae iki. Iya. Jangkara. Madang karepmu ora karepmu. Lepas. Yo. Kapur kagem penonton YouTube pun tadi channel Hono Coroko Sugeng Mirsani. Makasih. Alhamdulillah. Ugi rawuh para tamu-tamu agung ingkang dalu punika ngestreni pagelaran. Nggih. Penanipun Bapak Komisaris Jenderal Polisi Purnawirawan Bapak Dr. Andes Nurali Sarjana Hukum. Nggih rawuh. Ugi Pak Dodi Widodo Swasmara saking Boyolali. Nggih wilujeng Pak dalu. Dodi kalian Pak Ali nembah nuwun wilujeng mirsani. Nggih. Niki sing saking Madiun nggih ditimbali. Sapa? Kalian Mbah? Khusus Sapa? anakmu wedok to. Oh iya no. Nggih. Di. Ya do. Sakek ndi anakmu wedok? Ya. Sakek wedok. Sakek wedok. Nduk, Cahayu. Ya dek dina. Gendang mriki katulangan dan nonton pun ngenteni ya dik dina katuran mriki kono kenalan kono nak aku rak wis kuwino Tak kenal maka tak nikah. Tak sayang. Sayang tok ora dinikah kecut. Nduk, jenengmu sapa? Nami kula Dina, Pak De. Dina apa? Dina Rebo apa Senin apa Kemis? Jenengmu? Dina.
Dina kene Indonesia yang di Jawa kan dino. Dina Kustika Sari. Dina Ustika Sari. Kustika Sari. Oh, candi to kowe candi. Kula Medion. Medione ngendi? Medione Jembar. Kota. Kota. Penae putune Abah. Putu. Kowe di bojo. Sampun. Oh, ya wis. Kok mutung? Kok nakoki kok mutung iki piye? Ah, wis di bojo. Kau darain rak tata krama aku. Walah. Aku cedhak wong wedok do dikomentari elek aku. Aku padahal wis tertib lho. Jan konangan ya. Lan dadi Dina. Nggih, pripun Pak De? Kowe saiki nderekke sapa? Ngenekan iki. Timbali Pak De, ngeneki iki rumah samu aku ki. Ngenekan pripun lho? Iki timbali Pak Desus. Oh ya kowe ditimbali Pak Desus. Nggih. Oh, timbali Pak Desus. Sing sabar omong karo wong tuwek. Lah nggih ta kula kok bingung. Bingung. Aja meneh kok kowe, aku sing ngomongi bingung kok. Wong kok dijak omongan cethone kok ngene kok bingung. Kowe ditimbali Pak Desus. Pak Desus nggih. Kapure ngregengaken swasana. Alhamdulillah. Dalam rangka HUT PT KBBP. Opo Karya Bayu Bangun Perkasa KBBP. Ayo kuwi kok. No ya. Alhamdulillah. Diregemke kowe arep nembang kena, joget kena. Yen lagu ya kira-kira sing donya urung ana. Waduh. Lah mungkin sing ngiringi sinten lho? Lah ya ora ana sing ngiringi wong urung donya urung ana kok. Pancene ngomong karo demit ki ya Lah ngono ki nggih angel. to, kok. alhamdulillah. Mbak, matur Mas Dalan. Sing apik. Lajeng dalu Mbak Ilcange, Inggih, inggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah matur sembah nuwun Bapak Sus sekalian Ibu matur katimbalan. Lagu nembang mau duet ya. Duet monggo. Tak goleke pasangan Sinten? Joro Sado iki. Kok iso Joro duwe? Sando. Joro Sabdo mbok kowe kuwi. Oh. Nembang apa Mbak Yu? Aku ora patek percaya nek kowe nembang ora patek percaya. Mula Dan aku apa, Bah? Suarane iki Saya lho, Bah. Jadi Viral so- sampun viral. wisane nyuarani sing wedok kok. Nek nyuwara malah nyapa nyuwarae spiral. Gila aja mandala. viral kok spiral. Nggih. Yen ning tawang. Nggih. Kula jejerke nggih. Monggo. Brigita, ya Nduk. Iya. Nah iya, iya, Iya. tak golekne sing padha lenjang-lenjange tur padha cantike. Ah. Iki sapa jenenge? Brigita. Siapa? Brigita. Brigita. Brigita itu sedulur Brigi. Kowe nak dulur karo begitu to. Pripun, pripun, Bah, Nah, pripun. iki. Kene nak kene nak, nembang. Karo Pripun. Sampun yen. alhamdulillah. Aslimu dia jenengmu Kula kok Kediri. Kediri. Nggih. Jenenge Brigita. Birgita. Bir Birgita. ora bir Brigita. ora bir putih ireng. Birgita. Bir temulawak. Nek dipikir ngrusake awak. Bir cap kunci, Coci bareng dipikir ngrusakno ati. Kediri. Nggih. Juragan tahu no. Nggih. Iya, tahu kok kemping men kok mula ngene. bodine kok kotak-kotak. Iya. Nggih. Tahu takwa. Kediri karo Medion. Nggih. Ayo. Ah. Arep nembang apa ki? Yen ning tawang, Oh, iya, Mbak. iya, iya. Yo. Ya ben kaya drama tenan gareng tengah iki bojone loro ngono lho wong ya tembange iki lak temane percintaan ngono. Aku wegah. Asine wegah. Lah ngopo? Amung gen kaya iki. Lha jenenge ning panggung kabeh lak Kowe seneng. tenan, kowe tenan ya ora kuat ngeragati kok. Lho kok kaya mertanggung karuan padu karo bojoe cucuk ngono lho. Waduh. Dadi sapa iki sing nembang? Raden Arjuna Oke. diapit Sembodra kelawan Sri Kandi. Sembodra Sri Kandi. Raden Arjuna ning tengah Janaka menek kates. Kok Janaka menek kate apa? Ha golek sayuran. Ayo Sri Kandi tutuk nonde. Wong bagus tak
Ngosek ngopo to, Reng? Lah kok saya mepet-mepet ki ngopo? Kowe Janaka arep setruk ya ngono kuwi. Iki joget ya, Mbak. Joget ki ya apa ki tegak Lah. dodone mungal wong kowe mblungkrung kaya pitik anyang-anyangan kok. Nitekno entuk lulang sing lemes kok. Nggih. Ring Genti. usah kuwatir lho Pak De. Nggih. Nyebrang dalan pun rumah sakit. Nggih. Wis pesen sal siji kok. Ganti Sembadra, ayo. Sembadra Nolae mriko, genti mriko. Kira cae. Janaka wis picek. Piye, Mas? Nembang wong ayu. Kowe mau rene numpak kendaraan to? Nggih. Piye, Bang? Ketera angin rambutmu musak masik kabeh. Sasakan kok iso musak masik kabeh ngono kuwi. Lu bar dijambaki sapa? Susu kok. Rambutnya gue gondelan ya. Ayo tutukno. Wong edan. Kini jejer Aku dituntun. Iya. Timbang nabrak-nabrak. Mangsamu picek apa piye? Dituntun. Ya kita roman mesra. nabrak-nabrak. Sing mesran. Ben kita mesra romantis. Sri Kandi sabar aku tak karo mbok tuwa ya, Nduk. Sekecakaken Kang Mas. Sekecakaken Kang Mas. Kowe nunggu giliran kuat-kuat. Heeh. Kulo Sembadra ning apa kowe? Oh, iki sasise kena iki. Wah, padune mau menghindari dipergunakan kamu. Ya, Sri Cik Kandi. Sembadra. Oh, Sembadra. Oke. Sembadra. Ngono. Tani reki Kakang Semar. Lho Semar yo ngono kuwi. Wonten dawuh lho. Piye panyawangmu aku jejer karo bojoku kalauron Sri Kandi miwah Sembadra. Kula pun mboten patek ketok. Aduh, Semar itu Ki tua namung banget. remeng-remeng tok. Oh, Semar Semaripun. Semar TLK. apa kuwi? Telek. Semar kok nyawang Semar ki dewa. Masih tuwa pas padha. Cocok sanget lho. Iya. Ingkang putri kekalipun Sulistya ing warni. Iya. Ndara Janaka Piye? ora ana sing madani. Iya. Nek padha tanggapan dewi-dewi. Kok urusi tanggapane wong. Nek garenge tanggapan wakeh. Iya, awaton ra bareng gareng kembang-kembang. Tutukno Sri Kandi. Janjiku Isi. Sumadut sing tias ingsun. Kek menapa Kang Mas? Ngapura. Kek menapa? Aduh sikilku mbok idak. Ngapunten. Sri Kandi matane picek. Saking kesengseme karo garwane iki ya ngono kuwi. Sing waras kursi tok. Nggih, niku Pak Bagas, Pak Camat. Matur nuwun. Aliasipun Pak Bagas. Sembadra. Iki nggo blonjo saka Pak Camat Baki, Pak Camat Grogol. Matur nuwun
mbah Lah kundi iki. Jan kok demis ora. Dekno tukang nampani. Amplope rapete ra umum. Kok bodho entuk amplop. Nasibe potku piye? Kene tak gawane. Ya. Sembadra, ya. Nimasen sun pra sapa sinak senan bumi langit jenengan menapa koten mriku? Aku rugi. Lah rugi ning apa? Rokokku tugel kebidak. Ngurusi amplopmu mau. Padune ora oleh amplop terus nyumingkrih. Aku rasa njaluk aku wis diitung karo Pak Susilo. Kene nambang Sri Kandi. Tangis ing tias nganteni padang Kowe iki jane Semar apa KPK? Semar apa KPK? Kok Semar kok iku amplope penyanyi iki lho. Nyapa to kowe kok cerewet nyapa. Patune. Lah iki nggonku apa piye iki? Iki bocah ki tekon napa nglebet enten surate terus tak priksa. Ora mungkin nek saiki ngongkon kowe. Mergo kowe buka amplop mesti kelong. Nah aku ora tak pek. Ngeten lho. Kok dipek Ya malah dipek. ngeten lho bulani. Niku bocah bocah. Iki enek surate apa ora aku kon priksa. Ngono. Wong kok tenane. Iki buka. Hah? Ana wae ning surate. Ora enek. Emoh kok malah kon nganaki. Pokoke yen ning tawang ki caluru ki entuk saweran. Nyandukku ndareke aku ngepek nggihmu. Nggih, wonten. Kowe ora aja dolanan. Cah cilik aja dolanan dhuwit gak apik. Lah. Ayo dilumpukno bendara ya. Niki umpama yo, awak dhewe iki mlaku-mlaku, terus duit iki ceblok. Terus piye? Iki umpama tak jikuk ngene iki sah. Wong duit nemu. Oh, nemu. Nemu ki sah. Umpama tibong tak temu sah. Kulino apa ora? Hah? Kulino nemu duit apa ora? Ora kulino. Biasane jare mbah-mbah iki lek duit nemu ki ora dimurne kancane. Kuwi ning duwite apa ora ning kono? Oh, mana iki nggonya. Dempek amplope mana. Monggo yen ning tawang ya. Yen ing tawang lintang cahayu. Iyo iyo ao. Nah
Alhamdulillah Mbak Sange. Ya Nduk, katuran lenggah. Niki cendol dawete ndang ditok. Oh, siap. Nggih. Terus pancen menika badhe cendol dawet ngumandang dumateng dulur-dulur panitia. Apa? Lah ora undian. Oh, Doorpress ta? Limbuan ana doorpress. Oh iya. Apa ki Aku ora berharap aku ora duwe suweane kowe duwe akeh. duwe akeh ora metu blas lho. Aku ora melu undian ra apa-apa tak tampa entah. Sing penting entuk ijol pot. Tak tampa entah ngono aku. Mbak Tutik karo Mbak Winong, yo cendol dawet. Panitia kami mohon siap niki cendol dawet badhe lumadi. Monggo. Dicucukne latihan wingi. Mbak Tutik karo Tutik karo sapa, Mas? Kali Mbak Winong, Mbak Tutik saking Ngawi, Mbak Winong saking Tulungagung. Nah, menika. Kene. Mituhu dawuhipun Budhe Sus. Nah, wantu-wantu. Kene babon-babon mlumpuk kundang angkrem kene. Kene Bar cilik-cilik kok gede-gede. Winong kono terus Mauspati sebelahe engko terus Wangsen. Winong iki nggonku desa. Winong kuwi nonong. Wah. Winong kuwi nonong. Nggih. Lagunipun Pamer Bojo ning versinipun cendol dawet. Ngoten. Kula sinau teng YouTube ngoten niku. Ayo. Kok radong tenan nih. Ayo diaturake. Monggo dados Tutik dan Winong berpacu dalam melodi Yayo. Monggo Budhe. Khusus, monggo Pak De. Jeng. Berhenti ya. Bathara Arta rawuh. Waduh, nggih. Kaya ngene Rasane wong entuk saweran. Iya. Rena wengi ya sing iki tak enteni. Yen angel kula diwoke napa Pak? Aja. Nggih. Nah, tenun nggih. Nah, iki prioritas iki. Ayo. Amplope kok kurus to. Nggih. Niku nggih kula Bah. Nggih. Nggih. Kena disepet kene mlaku ning ngene. Mergo keraimbong kene kene. Nggih, wah sembah nuwun Pak De. Nggih. Pengrawit niki. Yo, Mas Budi. Yo. Nah, nggih. Oh, rencang-rencang pengrawit. Pak De Susilo. Oh. Lah ngono anggenku balik rene. Untuk dhewe kok ditung. Iki peniti ya Reson. Nggih. Surata. Wis tendang tampane pindhumku nek kurang ngomong aku. Nek kurang 5 tak omongne 10. Terima kasih tepuk tangan untuk Pak Desus. Wah, sangat dermawan. Apa neh? Ora, iki kursi isih iki mlakune jomplang. Oh ditambahi goro-goroku ngene. Iya. Tenang. Luar biasa. Wah, elah. Yo diulangi lagi dari depan, yo. Dara, tutupno Dara. Dhuwurmu jamu sekali posodo. Koko Prabu jamu sekali posodo. Monggo dari depan, yo Pamer Bojo. Mas Budi. Tom peniti.
sing meriah lho yo. Wes sempat tenan yo janji Monggo Bunda Sus. Sesuk prai nek. Gayeng tenan Budhe. Nadan kepiye wae gamelan ki wis ora setuju aku. Apa? Dina ngadeg nyekel mik. Nggih. Ah. Pripun, Pak? Kudune iki nek pas cendol dawet iki mosok gak tau ndelok percil. Piye? Piye gon piye? Aku ya perlu mbok contoni, kowe lak gurune. Pripun, Pak? Mosok ora tau ndelok percil. Lah kepiye to?
Ngono, sing pas cendol dawet. Ya, cendol dawet ya. Cendol dawet. Cendol, ayo. Cendol dawet. Cendol dawet. Cendol. Dawet. Cendol. Dawet. Cendol. Cendol dawet seger piro? Terus Ciro lupa. Lah nek pas iki. Atak ting tang. Atak ting tang. Lo. Jos. Ayo praktek. Oh, lah yen ngono wae. Sik kok kene sasaran tepat. Nah, iya. Tangkin. Sik ta urung wis kudu tangkin. Gek dagles anake selak melek. Musik cendol dawet. Cendol. Cendol dawet seger piro? 500. Terus Ciro lupa puter. Aduh. Pak De. Ngapunten lho. Ya kok malah suarane klothak ngoten niku napa lho Pak De? Lah balung tok lho, Nduk. Mau wis tak blebet lho. Nek pas tak kintang ki madepe rono. Tak kintang. Kaya percil kan. Engkel ae. Lulu jos ngono ki. Aku sing tak matke nggo jose ora tak kidang-kidange. Wong aku sing lho, amplop pundi? Oke lho, Amplop pundi? Tak kintang. Kowe. Tak kintang. Lulu jos. Ngono. Rumangsaku anggar mulut yo akeh seniman dadi copet yo. Apa? Oh, amplop Amplop apa? paringane. Tak tintang. Tak tintang. Ceblok tak temu. Ah. Aku nemu. Iki paringane Gusti ATM. Bathara Harta. Oke. Doorpress, Mbah. Doorpress. Mas, mana yang Mas, doorpress? panggilan Pak Rohadi, awas. Heeh. Doorpress lho, kowe ngapa nyekel mic bareng? Endi anumu Mas? Mas Dodo. Heeh, oke, ndang. Piye? Nggih, terima kasih. Heeh. Sementara kita break buat doorpress dulu. Aja break, lanjut sambung kok. Wayang mandek perkara Siap. doorpress. Jadi ini yang akan kita undi dulu adalah yang Mas, jadi apa dadi? jadi. Wah, kok bahasa Indonesia kok dadi ini. Yang akan kita undi ada handphone. Ada handphone 4 unit. Ini ada handphone Redmi 7 3 unit sama handphone Samsung A2 1 unit. Mungkin Sing diundi berapa unit? 4. 4. Ayo. Ayo Dundi. Heeh. Ape? Dikopiok sik to, kuwi nggone kecilikin Mas. Lah dikropiok. Iki nek sing jumuk sampean ku ndare anu, aku sing jumuk. Monggo. Sapa ngerti anak kena anakku. Oke, Mas Mbak Cangi. Nggih. Mau saya undi tak kopiok dulu HP. Oke, tak kropiok. Mas tak kropiok. 4 unit. Tidak ada rekayasa. 4 unit, tip 46 dan tip 36. Apa kuwi? Perunas Persatuan Rumah-Rumah yang belum lunas. Oke, satu dulu tak bacakan langsung. Apa hadiahnya bah kuwi? HP. Enrun 00402 Bekecot 02 00402 402 bagi yang ada ngacung langsung melayu. Monggo dipun cek kupon. 40200 belakang piye? Enek bengok ta lambemu. Suwek iki lho lambeku. Budhek aja ning nguri. Kabeh diseneni. Bareng nomere ora metu iki kabeh diseneni. Ya ora krungu manggone milih-milih dhewe nomere. Oke 402. Wo, kena Pak Kaji So. Ya. Pak Kaji bubur naik gaji. Monggo. Pak Kaji tukang
kaji munggah bubur. Hadiah HP Kene, Mas. Pak. Mriki Pak Haji. Oke, kene Pak Haji. Cocokkan. Selanjutnya HP yang kedua. Mas goreng, Mas Sumar Bagio sing njupuk terus diwaos. Monggo. Ya. Oke. HP kopior jajaran. Malah saiki kaya arisan. Tak Malah sengaja Ken. Nomere kancane gendor metu. Pinten? HP nomor berikutnya 00075. 00075. Oke. Sing metu kok 0075 terus. Oke. Pancen hadiah kuwi 0007. Isu-isu engko ngundi motor. Semakin Anda sabar menunggu, semakin Anda berkesempatan untuk membawa sepeda motor pulang. Oke. Sore-sore padang bulan, ayo kanca ora dolanan. Babarangan monggo ningali kados pundi playunipun Ndara Bratajaya wau. Nggih. Dipun uber para raseksa wau. Nggih. Sinten ingkang mitulungi lan kados pundi babaripun monggo kula dherekaken bocange. Nggih, monggo.